nek wong ngomong kok kakek-kakek lambemu. Paling tidak ki nuwun sewu lho bocange. Di dalam desa, pemerintahan desa itu pemerintahan tampuk kepemimpinan tertinggi itu seorang kepala desa. Di bawahnya ada Pak Sekdes, Pak Kaur, Pak Kasun dan lain sebagainya. Uceng wader. Halah. Uceng wader. Ya kene Kasun. Tapi nek di dalam pagelaran wayang kulit itu tampuk kepemimpinan tertinggi adalah terletak di dalang. Paling tidak sopan santun Subasito Tata Krama. Nah, ojo ya-yaan ngono. Kaya toprakne lho. Nuwun pangapunten Bomedel. Walah ngomong ngono aku ora ero. Lah iya to. Aku ora tau melok toprak. Ya sing apik to. Toprak ratene. Omongnya toprak percontohan. Nggih, mboten. Sing apik ayo. Mbok menawi kula lepat nuwun pangapunten kula ngaturaken sembah ya ampun. Bocah iki piye to jane? Kula ngaturaken mbok menak aja to. Kowe kene. Kowe kono. Oh. Losok tenan bapak. Ayo kowe kono. Nuwun pangapunten Pak Eko. Menapa to ingkang dalu punika sedaya para warga Ndarampel saged mlempak wonten lapangan menika mugi. Lah nyapa kok ngejak cebol-cebolan iki lho. Tak tuwak. Lah arek mbok gadul kok. Lah ora ngono kacane mbok gadul gak boleh. Sing cetha mawon acara dalu menika napa? Murni bersih desa. Bersih desa. Lan menyambut datangnya wulan Suro, Mas. Lah, oh nggih. 1438 Hijriah. 1438 Hijriah menyambut tahun baru Islam. Ugi tahun baru Jawa. Tumrape wong Jawa. Uga bersih desa. Ngresiki desane, ngresiki lahir lan batine supaya adoh saka suker sakit. Iya. Mulane kudu wajib bersyukur. Sapa sing gedhekke rasa syukur la in sakartum la asidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Sapa sing gedhekke rasa syukur bakal ditambah nikmate lan sapa sing kufur sak temene adzabe Gusti sangatlah pedih. Rungokno iki. Kowe barang kuwi lho. Kok sing diomong iki awakmu kok malah sing tak omong iki kowe. Aku ding aku. Nek warga masyarakat Ndarampel iki wis jelas bersyukur. Lah kok iso? Nyatane ora iman. Ngenekke bersih desa urunan ya ora iman. Umpamane kaya bengi iki tasakuran melekan tirakatan sinambi wungon mirsani pagelaran wayang kulit. Toto gelare berhibur batine iki tirakatan. Batine ndonga. Berarti wong Jawa iku kudune piye to? Wong Jawa iki kudu kebak marang ndonga. Mulane kowe aja kakean ngombe kopi. Loh, kok iso ngombe kopi? Kok malah sing isih tasine hari kopi dunia isih tas. Kok iso malah ora oleh ngombe kopi? Iki nek kopi mriko, tapi nek kopi kula mboten. Wong kopi niku kaya percil niku wakire. Lah piye to karo? Aja kopi. Kakean kopi kaya percil. Lah kok apa? Kopior pikire dadi. Oh. Kok iso roh dadak. Iya ta. Kopior brejek awakmu. Kopior pikire. Iki ilmu tuwek apa to? Ilmu tuwek niki nek mboten suram mboten kula tokne. Niki ilmu tuwek niku saking tuweke niku teng jeding tiba ping 4. Kuwi setruk goblok, setruk kuwi. Ora. Kuwi setruk. Kok iso percil ngomongane kopior pikire iki apa nek titikane wong kopior pikire? Saged kopior pikire lho, percil iki kan lho. Delan sampean pirsani lho, Delan. Oh iya. Raine mlumpuk to raine lho. Lho. Lah ini ambiar terus mripate ning kono terus prapatan terus cangkeme ning lampu merah napa piye kok. Nek kula demenkane jenengan niku kan Mas Yudo. Pripun? Setiap kata-kata itu mengandung makna. Leres. Lah awakmu iso ancene ngerti setiap kata-kata nek maknane. Oncek ana lak mom. Kopi iki adune mesti gawe gula. Mulane gula kuwi gulangen atimu, gulangen rasamu, digula wentah rasamu. Gula rasane legi. Wong iki kudu sing bisa gawe lega tur ya ikhlas, legi. Lega tur ikhlas. Ikhlas. Gula saka tebu. Manteping kalbu. Apa wae itu kudu niat sing tekad sing kuat mantep kalbumu. Kopi diuncak sampai kok ngene lho. Yudo. Lha kok nyapo lho. Kopi ngombene ning cangkir. Kencengno pikirmu. Nah, jeru iki. Iki enek 8 meter ya. Kuwi sumur apa beda? Lah nyapa tiwas. Kowe apa ki? Nuwun sewu. Ngombe ning cangkir, ngombe wanci bengi. Kuwi lho. Ayo kowe apa? Kowe kudu iso lho. Bengi. Wong iki kudu sregep mubeng-mubeng ben gak duwe lara mengi. Oh. Iso ae aku. Iso. Olahraga. Kamangka bengi kuwi suasanane mesti peteng. Lah, aja dipepet engko mundak meteng. Iki jane iso apa ora? Lah ngonceki ora usah ngonceki kopi. Lah kowe nek lah cara aku lah timbangane ngonceki kopi lu ngonceki bakule lho.
Lho, apa? Lho bakule kopi lah bakul kopi iki kena dionceki. Bakul kopi kena dimaknani. Iya no. Bakul kopi ilmu sing tuwek. Sik bakul kopi sing ndi? Wis pokoknya pinggir-pinggir bong lah oke to, Bos. Oh. Lah wayangan ngene lah bakul kopi oke. Oncek ono. Bakule jilah apa meti? Nek meti bar. Apa? Maksudnya bakul sing standar bakul. Ngoncek iki lah kasus iku. Aja ngonceki Mbak Jila. Maksudnya ngoncek ono bakul kopi, ayo padha dionceki. Apa ten jerone bakul kopi? Lah, Ah, ku lho. apa to jerone bakul kopi? Sing ngeruh sapa? Lho. Kok iso takok aku ya takok bakule dhewe. Kuwi piye to kuwi? Jerone bakul kopi ki lho apa? Ngene lho, Dik. Do, wong urip iki bakul kopi Pak samu barang bakul samu sing akeh kaya akeh kuwi kudune rukun. Karo kanca-kancane kudu rukun, aja nganti gesan karo kancane. Akwit rukun agawe santosa, nek cerah agawe bubrah. Eruhno lho dapurmu ya. Berdiri sama tinggi, duduk sama Rendah. lah iya. Ngono lho tak omongi. Dadi bakul kopi barang iki aja sok jor-joran. Sok enek sing nom, terus ruame sing tuwek sepi, terus sing tuwek sesuk tuku wedak 3 kilo digawe kabeh. Bisa enek. Ya apa? Lho niku bakul kopi Kediri rek tak omong kene gak. Lho kulane wong kudune sing rukun Dek Do. Masyarakat iki kok kae kudu rukun. Rukun. Contone lak rukun kaya awakmu apa? Lho, contone gampang. Contone kaya sapu lidi utawa sapu sodo. Apa lho kuwi? Kae sapu sodo kae, ki nek sitok dicoklek gampang. Tapi nek sitok dikelompokne akeh ditaleni utawa disuh, dicoklek mesti angel. Kuwi lambang persatuan dan kesatuan, gaman sing paling ngampuh ora ana liya mung guyub rukun kuwi lho. Berarti sapu lidi. Iya. Tapi lak dibongtek lho ketok. Lah. Maksudnya, Payu. lah wis rukun kok aja nganti dibong-bong kanca-kancane. Aja nganti terprovokasi dengan hal-hal yang tidak bisa dipertanggungjawabkan. Ngono lho Pak Sing kok maksud kuwi lek perkara kerukunan, Mas. Diwiwiti dhisiki saka keluarga. Saka pribadi Nyapon. sik. Lho, nyapa keluarga rukun buyar ae. Lho. Keluarga ki kudu rukun goblok. biasane apa sing dadi penyebabnya rumah tanggaku gogrek? Apa wong lanange apa wong wedoke jajal lek sampean ngono? Pihak ketiga. Lho, maksudku sing miwiti gogrek iki mesti wong lanang. Mesti wong wedok, Lanang. wedok. Biasa, temen. Alah wong wedok mesti. Lanang sumpah. Wedok. Wong wedok iki Perkarane apik-apik wong wedok iki lho, angger bengi-bengi gawe daster lho perkarane mari Nyapa brah. Nyapa lho kowe iki? Kok iso wong lanang? Ndak, sik meneng. Iki tak iki sing ngatasi. Marai rumah tangga bebrah sini wong wedok-wedok kuwi. Sing ngatasi aku, sing ngatasi aku. Monggo silakan. Sik siji-siji argumene. Lek wong wedok piye dasare Mas Yudo? Wong wedok niku sing mari rumah tangga bebrah. Ah, kilo. Lah nyapa? Arep jagong mantene wedakan 2 kilo dienggo kabeh. Klambi anyar dienggo, minyak wangi dienggo kabeh. Bareng nang omah nganggo daster ramoh coklat gulune pedhot sitok. Ngono pilingane jek dikeki koyok ngene. Aja ngono lho, Do. Nek wong wedok, sapa wong lanang nyawang ra unger-ungeren. Lho rane ngono mari bahasan wong wedok iki lho kuwi lho metengi perang sakil anu perang sabil Lah, kuwi anu sabil. Lah ya ngonoan kuwi abot-abote wong wedok lho Mas aja nyepelek. Tetep abot wong lanang, abote wong wedok ya apa paling lairne lair ceprot wis lah genep 3 sasi lho nyedak sing lanang sikil wis gantol-gantol. Lho tapi lho abot lho Mas. Abot apa? Abot wong lanang. Abot wong. Wong lanang lho contone kaya aku. Nyapa? Sunat pisane kapok. Lho kowe pengen ben entek wae kamu tak wapuk lambemu. Mari bahasan wong wedok ki Mas, abot sang. Gaene apa lho paling mengumbah-umbah masak lho kok gaya Masak apa? jengkulmu lho, masak iya abot-abote lho. Abote nggo ndi? Lho lek kompor gas bledos mati dhisik. Bocah ki ra roh kowe. Lah lambian be jaman kayu ora bledos saiki gas. Saiki lek Mas Percil ngomongnya sing Ayo, wong lanang piye? Wong lanang gawe bubrah lho. Apa alasan Wong lanang apa tumon nek wong lanang karo wong wedok iso jujur ya ora enek. Lho. Lho tetep ora to karek wong wedoke to. Mosok enek nyambut gawe rino wengi bayaran terus mulih dhuwit terima dikeki 20.000 ning sak. Lho lah iya tak omongi wong lanang iki mesti nyelempet-nyelempetne ning ndi-ndi. Ya iya nek ra dislempitne ya wong wedok angger wis mlebu kene terus angel dijipoke. Lho rane ngono lah tak omongi tenan wong wedok-wedok iki bapak-bapak iki biasane kelakuane ngono kuwi. Sing oke-oke contone iki aku. Golekne contoh. Ngene lho contone iki lho karo kowe. Golekne contoh ya aja nggawa wong liya masalah iki cukup aku karo awakmu Ya tok. contone aku karo awakmu. Ben lek tanggapan ning dina mulih ngono ya mesti nyelempitne sembarangane. Gak oleh lho, Dok. Aku saiki wis ora nyelempitne, Dok. Lah. Hebat nek awakmu berarti we. Lah piye ra penyelempitne piye wong bendina kalah ji ra iso nyelempitne blas. Wong aja ngono. Dadi ngono ki anu Mas. Pripun? Lek ngono awake dhewe iso nyaring. Kadang-kadang wong lanang harus diberi kebebasan. Lah, Wong lanang lek diberi kebebasan malah ngati-ngati. sopo Ngati-ngati. sing ngomong? Sopo? Jajal, muni yo sak banter. Bebas malah biayaan kok ngunut kono kok. Ora ngono.
Wah, hati-hati dimimi malah ra karo-karuan apa dibebasne. Brem meluwake kon dini. Mulane saka kuwi nuwun sewu. Wulan Sura ki wulan sing kebak barokah. Wulan kanggo tirakat, wulan kanggo prihatin. Nek kanggone wong Jawa wulan kanggo lelaku. Mulane nek wong mbah-mbah biyen nek pengen ngumbah gaman iki sing apik ya wulan Sura ngene iki. Lah awakmu ora ngumbah? Aku ora ngumbah, kowe wis ngumbah gaman. Mambengi aku ngumbah no. Gaman wis mbah. Tak umbah Gunung Bolo. Wakane kono. Lha maksudnya ning kono ki ning andinge iso ngumbah ning Gunung Bolo ki lho. Lho andinge ning mbah tuwekku wong tuwekku dadi ning kono tukang ngumbah. Ya resik. Ya mbah ora roh urung dadi kok. Sesuk dijiko. Ngumbah kowe. Nek masalah wulan Sura nuwun pangapunten. Titik. Wulan Sura niku awakmu tak bedheki siji mesti ora tekan. Niki ilmu tuwa. Salu maing Bantala. Wah, lagi pertama wis piye ta? Ketok sangar ta. Maing Bantala. Ketok sangar lagi pertama. Sangar Salu maing Bantala. Ana wujudan manca warna. Lho, ora tekan. Iki lho, ilmu tuwa iki. Iki saking tuweke ning jeding tiba ping 4. Iya. Ya roh aku lah awakmu ki wong stroke ki roh aku ki jane. Ya. Salu maing Bantala ana wewujudan manca warna. Pinidak kaki turangga yen dirasa enak rasanya. Ora ngerti kowe? Ora ngerti. Ora iso. Anu salu maing Bantala ana wewujudan manca warna, pinidak kaki turangga yen dirasa nikmat rasanya. Ora ngerti. Apa lho, Dik? Ora ngerti. Iya apa? Niki lho, niki percontohan niki. Iya, omonganmu iki gina. Salu maing Bantala. Angin. Salah. Anu apa? Wowoan. Salah. Apa ta? Kuwi ngono sambel. Loh, sambel diengkulmu salu maing Bantala iki lho. Salu maing Bantala ki layah. Oh iya. Oh, ana lemper. wujudan manca warna. Apa ae? Enek lombok, brambang, tomat. Tomat ya. Ya ora. 5 warnane 5. Lombok, brambang, Mari ngono. tomat, bawang, lan sak piturute. Iya. Pinidak kaki turangga. Kaki turangga ki apa? Gulek-gulek. Ulek-ulek ki kaki turangga. Iya. Terus Yen dirasa enak rasanya lho, sambel. Yen dirasa Enak, nikmat rasanya. Ngalih. Apa ilmu? sak jeroning badan Lho. ana tulis yen ra dirumat ngrusakne gaman. Ayo pikiran luwih tuwek iki tiba ping 6 iki Pak aku. Iki tiba ping 6. Luwih tuwek iki. Pertanyaanmu ngelo apa? Jeron apa iki jenenge? Sak jeroning badan ana tulis yen ra dirumat ngrusakne gaman. Iki tiba ping 7 aku. Tiba ping 7. Tuwek iki tuwek mlakune ngene. Oh, api lu kasepuan ya ki kasepuan. Wis tuwek banget pokoke. Cah nom-nom gak nutut. Alah wis apa protol pikirane lah perkara kenean. Sak jeroning badan ana tulis. Iki Pak Lurah Agus gak roh lho ki masalah iki. Apa lho Pak Agus iki? Bolo aku. Ayo apa ya? Apa njajal? Wong ngarit. Heh? Wong ngarit. Iso wong ngarit lho. Lah sak jeroning badan ki babat. Ana tulis ki watu mentelis. Oh iya. Yen ra dirumat ngrusakne gaman, ora mbok rumat mbok bacoi terus gamanmu ya poel kabeh. Timbangane sambel kowe. Juroning mentol eneng mentil. Lah. Lah. Dok, iki ora tekan awake dhewe. Ayo. Apa enek mentol kok mentil? Aku iki dagelan pondok lah, aku nek dijak rusuh mah lho. Gak aku nek rusuh. Awake dagelan pondok lho. Ayo Dik mudhun Dik ya. Sik tak sudah diterusne sik. Bocah jero. Lah apa masamu sing dibedhakne mek kowe Dik. Lah nyapa kok pentol-pentil barang? Napa? Sak jerone napa? Juroning pentol eneng pentil. Terus Kalamun to binuka badane enak rasane. Oh iya. Mesti merusuh iki. jeroning pentol ana pentil yang dibuka enak rasane. Badane lho, enak badane. Enak badane. Aku jane rono arep bedhek isin lho. Alah. Bro, Mesti nama badan. Apa to? Kok ndak ngerti lho. Jeroning pentol ana pentil, kalamun dibuka badane enak rasane. Wah, gurih Pak iki. Wah, jan. Anu wong Tapi lek kakan ya masuk. Apa lho? wong dodol cilok. Ora iso. Anu, bakal kopi. Ora iso. Apa ya? Wong ngumbah gaman ning unut. Wis rasa kesuwen. Apa iki utek kuwi elek-elek. Kuwi ngono woh nangka. Dah, Nek wah nongkon iki lho. Juroning mentol nangka kae. Jurone eneng
Ngisore jenenge beton kae jenenge mentil. Lah, senas mentil niku rada gedhe mentul. Le. Enak mentile sakmene kok isa. Mentil niku sakmenten. Mentol iki wae. Mentol wae gedhi. Jroning mentol enek mentil. Mentil kuwi betone kalamun dibuka badane enak. Kae lek kok buka sak jroning mentole kan enek badane kae. Nangkane kae. Apa arep mangan beton raimu kowe? Ora. Oke. Lah iya. Tapi lah kuwet to Pak kok lak nom. Ya. Lah tapi kan betone nek pulute. Nah. Kapok. Sing marah enak kuwi mergo pulute. Semakin banyak pulut, semakin enak. Lho. Oh, lah berarti mbahmu kae pulut akeh kok gak enak. Kailer goblok. Ya, cok. Ayo terus kae.